cenger-cenger iki piye? Lah ning apa? Ning apa piye lah rak tenan to. Wis. Maca rombongane nek Kiai Semar iki ndelalah. Ora ning gunane. Anggap nyawa gerang ora ning gunane piye ning apa? Ning apa? Ndara Permadi nemu Rubeda. Rubeda piye? Ndara Permadi ditibani jala. Saka dhuwur Jala Sutra tampang kencana. Wah, bareng dijala dipunta karo jala mau. Kubuke set sedang mumbul dre. Ndara Permadi ketut aku weruh. Wah, geblak padha saknalika. Aku mlayu blas nang pinggir lapangan aku widak wedhus mek. Sapa kae mbuh hidup mati urip. Terus apa? Tak tekoni ngaku kok. Ya gini. Kowe mlayu ngidak aku mau jarak ora. Nang endi? Pinggir lapangan mau. Kowe to aku lho. Lah tak kira nek wedhus kok sarungan iki lho. Ya mbulake iki apa? Kok genang idak aku, wetengku mbok idak aku wis muni terus aku malah sikilmu mbok ngene-ngene kok. Ora ngerti kok, ora jarak ya kok. Jarak karo rai rasane padha ngono. Ora jarak. Pak, piye tanggung jawabmu? Kalau Ndara Permadi kena jala padake cetul yo wader. Kosek Pak. Kowe weruh apa ora sing nibake jala iki kira-kira sapa? Hah? Ngene Pak, aku mau weruh sak kelebatan. Nek sandangan iki sandangan pendhita. Ning nun sewu, praupane iki buta. Sandangane pendhita praupane buta. Celek magna. Mesti menungso sijekmu lho. Kliwat. Endi? Butane endi? Butane sing nganggo sandangan pendhita. Aja seru-seru. Wong iki kuwi. Piye? Aja seru-seru wong iki kuwi. Apane? Aja seru-seru wong iki kuwi. Kupengmu bosok. Lep. Wong ora cetha. Wong iki yo kuwi. Ngene. Ale. Wah, lampu iki gawe. Mbok anggap semati bodho ngono ya. Ya mergo kowe nibake Jala Sutra tampang kencana mau, aku tuh ngerti aslimu nyok. Ayo. Ora sakut kelorak kelorok mripat rasa blongak-blongok. Kowe iki biyen jenengmu Jin Wilamuk. Ayo, kowe iki Jin Wilamuk nek gandeng kowe iki duwe kepinteran undagi. Undagi iki tukang gawe ya kuwi bangunan. Kowe caket karo Bathara Indra. Nalika Bathara Indra gawe keraton ning Indraprastha kowe melu ngewangi gawe ya ora. Yo terus caket karo Bathara Indra. Kowe jenengmu disalini ora Wilamuk. Kowe jenengmu Jin Anggaraparna. Ya ora? Ora aku tak jejeki kowe.
dianggep apa ngabodoke Semar. Semar ki wis tuwa ning karo sejarah. Aku ki jek apal ngono. Nek mung kowe kok nyoba karo aku ki terus ndi mau wong iki wong bingungan ngono kok nesu. Oh dadi kuwi jenenge Jin Wilawo. Lah ya kuwi. Oh alah kok. Lho jebulane sampeyan to. Alah. Suwe menra ketemu. Saniki sampeyan ate pundi? Kowe kuwi sapa ora to? Sampeyan iku pangling to. Lah kok kena udu ding. Kepiye to? Udu e, Truk. Oh, wis ora. Ayo. Bener ora omong aku iki? Inggih, Kyai nyuwun pangapunten. Wis Jin Wilawo. Nggih. Daraku Permadi mbok balekke ora? Nek nganti ora mbok balekke daraku Permadi, aja meneh omong raimu tak wedenono. Aja meneh kok diaturmu. Wis bosmu kon mrene, Bathara Indra karene. Nek kowe ora percaya, nek ora Bathara Indra, Bathara Guru Pake, Bathara Indra karene. Bathara Guru kon mrene. Bathara Ndrata karene. Wis sak dalang-dalange sisan. Ngombro-ombro lah. Ora mbok balekke titen ana kowe. Inggih, Kyai. Sampun kelentu penampi mboten wonten ceceking manah kula nggadahi memengsan lawan paduka Raden Permadi. Kowe kuwi sapa? Kula menika pujanganing kraton Indraprastha. Ingkang sujamastani kula pun Anggara Parna. Leres ngendikanipun Kyai Badranaya. Kula rumiyin nami kula Jin Wilawo. Karana kula menika dipun tresnani kula nang Bathara Indra wekasan kula dipun paringi ganjaran gesang kula kados Resi. Resi menika sak ngandhaping dewa. Kula pun paringi tetenger inggih menika pun Anggara Parna. Raden kauningana estanipun wiwit kala wau kula sampun ningali paduka saking ketebian. Sareng kula ngertos paduka Raden Permadi lajeng kula enget dawuh pangandikanipun kula nang Bathara Indra menawi madyaning Wanamarta menika wonten kedaton kencana inggih menika nami negari Indraprastha menika ingkang yasa kula nang Bathara Indra biasanipun Indraprastha menika sareng inggih menika madegipun negari Ngastina menika semanten dumados saking wana kajeng Ingas. Lajeng rikala semanten kula nang Bathara Guru yasa keprabon wonten madyaning wana kajeng Ingas kala wau dipun paringi tetenger negari Ngastina. Pekasanipun pukulun nang Bathara Indra jubriya penggalihipun wagjuh Kanjeng Rama pukulun. Iki tembene bakal nuwuhake dredah. Milanipun pukulun nang Bathara Indra yasa keprabon wonten madyaning Wanamarta pun paringi tetenger negari Indraprastha. Mangkono rembat inggih dawuhipun pukulun nang Bathara Indra mekaten. Anggara Parna tembene negara Indraprastha iki bakal dadi papaning para satriya ingkang mahambek sadu budi
satriya ingkang gelem makarya ingkang nyata netepi dharmaning kasatriyan. Mula aja kaget ing tembene besok yen ana wong kang anyar katon. Mila Raden, lampah kula ingkang mekaten menika istanipun kula namung mestuti dawuh pangandikanipun kula nang Bathara Indra. Monggo kula aturi nampi pusaka ketiga menika rumiyin paringanipun pukulun saking Bathara Indra. Wonten dawuh Raden, pusaka telu iki apa wae? Raden, menika wonten wujuding sela, menika dipun wastani sela timpuru inggih watu timpuru. Daya panguwaosipun sinten ingkang kenging kemayaning Gandharwa. Panjenengan usapi mawi sela timpuru menika tartamtu badhe waluya temah jati, jati temah mulya. Lah menika wonten cupu. Lebing cupu menika wonten lisah ingkang dipun wastani Lenga Pranawa. Lenga Pranawa menika menawi dipun tetesaken wonten netra paduka badhe priksa wujuding Gandharwa bangsaning lelembut. Paduka badhe saged mriksani. Lajengipun wujud sada saler menika dipun wastani Oyot Bayura. Menika panjenengan tamakaken lan sabetaken kaliyan Gandharwa tartamtu badhe lumpuh menawi perlu badhe lumajar ajrih dumateng paduka. Iya Pramban, monggo menika kula aturi nampi Raden menika pusaka ampuh. Namung nang kedahenget menika namung dayanipun pusaka. Pusaka menika pirantos. Pirantos inggih menika minangka sarana anggen paduka badhe memayu hayuning jiwa. Angka kalih memayu hayuning kulawarga. Angka 3 memayu hayuning sasama. Angka sekawan memayu hayuning bawana. Iya Pramban, kajawi saking menika Raden, pusaka menika ampuh namung kawon kaliyan adiling kodrat. Menawi adiling kodrat sampun datengi pusaka menika nggih mboten wonten dayanipun menapa-menapa. Dados ingkang ampuh ingkang digdaya menika mboten wonten malih kejawi namung raos paduka. Anggen paduka nindakaken dharmaning kasatriyan linambaran kawicaksanan sarta katresnan kala wau Raden ingkang jalari panjenengan nggadahi daya linangkung. Mangkono Pramban inggih. Yen ngono Pramban ya nyumurumpi papan dununge Kang Mas Bratasena. Kerta sing ngroko Raden Bratasena menika kenging kemayaning Gandharwa. Sariranipun lumpuh boten saged nglawat nanging panjenengan usapi sela timpuru menika tartamtu badhe warya temah jati, jati temah mulya. Yen to pancen kono Pramban enggal-enggal tak upah dina ngendi Kang Mas Bratasena. Nggih, monggo Raden namung serupa nyuwun kula. Mangke menawi wonten menapa-menapa menawi Raden Permati boten saged ngrampungi damel kula aturi nimbali kula ngeningaken cipta megeng huswa, tegesipun megeng napas dengan nyebat nami kula gedruk Bantala kaping 3 kula badhe sowan Raden.
sembahan kula Kang Mas pepundhen kula mboten nyono menawi Kang Mas Bratasena katriwandan. Wah, jlambruk sisik sendiri ruput katuranggane pati aku jlambruk. Kang Mas sampun waspada sing penggali. Mripat kowe ingkang badhe ngusadari dhateng paduka Kang Mas Bratasena. Kawula nuni Kang Mas berkah pangestu paduka Kang Mas. Wah, yen to pancen ngono. Selawat sabar asane tak jangkai dhewe demit-demit. Jati temah mulya. Wah, jisik sendiri iki bisa bakal ngrubuhake kamukten negara. Ngendra Prasta Kakang Yudhistira Raja kaget aku sing teka.
Kakang Yayi Danduncana Bayana Wigatyapa Siadi sumengka pengawak Bajra Kakang Yudhistira aja enak-enak kabeh enak dina iki eneng bebaya kang nekani bebaya nekani sing kepriye dina iki Ngendra Prasta ketekan Kraman sing mbok anggep Kraman iku sapa ora liya para Pandhawa sing jeneng Bratasena wis wanuh wani ngrubuhake kekayon ngrusak wewangunan mateni Buranalas apa kaya mengkono ora wong gumendhung kumalungkuh dudu kadangku Yayi Danduncana yen sira nyawang kelawan satriya kang anyar katon iki aja mung nganggo netra waloka nanging sawangen kanthi pramana apa Siadi lali marang pitungkase pukulun Sanghyang Bathara Indra rikala semana Yayi yen to pun Kakang dalasan Siadi iki mau mung sak derma ngreksa kayuwananing negara Ngendra Prasta ora wenang ya kuwi andarabening yen to Bratasena tumekana jroning alas wani ngrubuhake kekayon kuwi mungkin Narya Sarana nalika ing ngarepun Kakang wis paring dawuh yen to nyawang uduting Bratasena aja mbok sawang saka gelaring lair sawangen saka jroning batinmu kang bening mbok menawa Bratasena iku mau satriya utusane ngadil yen mung menungsa lumrah Danduncana aja meneh kok ngrubuhke kekayon mlebune dening Wanamarta wae mesti ora wani lah yen kaya dina iki Wanamarta kuwi wis ana satriya ingkang tumeka mangka nganggo srana ngrusak kekayon kuwi mungkin Narya Jalaran mbok menawa suka pemut marang pun Kakang lawan Siadi ento dina iki wis tumeka kala mangsane bakal kawuryan Ngendra Prasta tinarbuka banjur karepmu kepiye para Pandhawa jumbo anggep mungsuh la ya kuwi utusaning Gusti ingkang bakal bisa ngayomi sagung dumadi ngelingana ora gampang lho Danduncana bakal jumeneng ana Ngendra Prasta Jalaran iki dumadi saka pirang-pirang golongan sarta apa wae bisa urip ana ing kene utamane para Gandharwa raseksa Buranwana kabeh padha urip ana Ngendra Prasta mula awake dhewe kudu ngupadi satriya kang pinunjul ingkang pinitaya dening Gusti kang akarya jagat satriya anyar katon para Pandhawa iki aja mbok anggep mungsuh malah ayo dipethukake enggal-enggal dina iki masrahake kamukten Ngendra Prasta ya aku mung manut ayo sira Yayi Suparta aja nganti keri monggo kok Prabu kula dherekaken